Ya Allah, Mbak, aku kok kangen karo omah abrik-abrik iki ya, Mbak. Ya. Ya Allah, Mbak, wis pirang tahun ya, Mbak? Wis suwe ya, serang tahun iki, Mbak ya. Mbak Ida, mungkin iki wis ndelok iki dadi kenangan ya. Insyaallah seminggu lagi iki wis gak enek. Kan, wis diganti. Ya Allah. Soalnya apa nduk tiap udan kene iki banjir. Malah ngerusak ya, Mbak ya. Didhuwurke karo Pak Silo ape diterabasno tekan kono. Bret dadi luas sisan dapur, tempat gue mepeni kumbahan kok digawe kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita gawekno konten bareng karo Inteneo dan juga Ibu ya, sing kangen karo konten-konten zaman kae. Lah ngono lho Tan, itu sing kemarin tak belikno le. Iya, Nduk. Alhamdulillah, makasih Mbak Indah. Kamu ini nek dibelino Mbak Indah dipake oh, Nduk, dipake. Ngono ki ngetarani. Rupane biru apik kuwi. Baju Intan ki akeh guys sing tak tumbasno. Lah aku dikirane anu Mbok. Piye? Apa? Pilih kasih ngene Intan gak tau ditukokno ya Allah Mbak Intan yo tak tukokno Mbak. Mbak ini ngerti ya? Mbak iki. Mari Intan kadang nek gak karepe dhewe tak pilihno ya moh. Senengane iki sing klambi sing senengane ndekne ngono kuwi lho. Aku nek Intan iki baju bolak-balik guys, tak kandhani yo guys yo. Umpamane adikku tak tukokno iki, engko Intan yo tak tumbasno. Kan sing keseringan jaluk klambi ya kan Lina yo Mbak yo. Pancen kan dekne kan yo masih tinggal dolan ambek kanca-kancane. Nek Intan yo guys yo, kadang ngono ki yo sing maeman, kadang yo sing duwe, kadang sing apa ngono ki lho guys. Menurut kuwi awakmu mbek Mas Dimas sebagai kakak ki wis perlakuane mbek adik-adik iki wis apik. Dene wong liya nilai ngono-ngono kan ora ngerti sing sak benere to, Nduk. Nek wong nilai ngono ngene iki kan kok sing didelok ning ngarepe kamera, ning gurine kan gak ora. Maksudku ki nek ditumbasno Mbak Indah itu dipakai, Nduk. Diganti-ganti bajuke. Nek di apa bilangi ibu ki jangan bantah, jangan pakai daster terus. Nek keluar-keluar pakai jilbab, pakai sing panjang-panjang, dandan sing rapi kayak gitu ya toh. Jadi pemirsa tuh nek nonton ya Allah Intan kok cantik kan yo gitu ya Bu ya kan suka gitu. Iya Intan udah besar cah belajar menutup aurat kan gitu ya toh. Senengane mari yo Mbah Renggo Nduk, klambi diumbah garing dinggo ngono. Ngene iki mang ya lagi bar Mbok. Lagi Mbah. Ya Allah ndi njajal baju Mbak pengen roh. Ya Allah Nduk. Mana coba pengen tahu Mbak Indah. Loh, bajuke kuwi sakmono ambane urung sing ning lemari iki yo guys yo. Tani telu lho Mbak Indah iku. Iki terus ning kene ambek sing terus baju mana lagi? Ya Allah kuwi anyar. Iya. Konan anyar, Nduk. Iya. Ketoke karo sing kae anyar, sing kae anu yo Mbok dianu rayap kae yo. Pangan rayap. Oh alah Nduk. Nek deleh iki klambine Indah Kintan ki. Cuma ndekne iki nek kon nganggo ki kok loh, delok sakmono ambane kuwi lho baju. Bajune apik-apik lho iki barang iki. Lah terus klambiku sing kene kene mbok buek ini ndi, Mbok? Gak wis tak dol tak dol. Babar pisan. Gak wis kekno sapa kele? Iya emang akeh sing wis tak keno mbek tangga-tangga mbek wong-wong. Tapi kita enek sing beberapa ijek keri mbok dol, Mbok. Ora tak dol, tak kekno sapa ya kae yo. Tak kaya kita ning guri, Dok. Kita dipangan rayap lho nene. Kuwi ning kono wis genek berarti. Gene Intan kabeh kuwi kono. Iki gone Intan. Lho langgenku terus nang kuwi bareng gurinemu yo gone Intan iki. Aku mau nunut saiki tok. Ya Allah Tan, kok bajumu kok banyak gitu nggak pernah mbok pakai leh. Iki sing cilik-cilik sesuk tak kongkon nganuni makjah ring dipilahi neh. Tak pilahi tak kongkon ngekekno. Oh ngene ibu bereng jaman kae sing api-api dikekno tangga-tangga guys sesan wake sing heeh. Sapa sing gelem ngono? Nggenku barang. Jeni repa aku. Dihisap. Sok mben bisa mbok nerantang mbok kekekno wong. Makane klambiku yo siki iki ae ngene iki sing liya-liyane ki wis tak kekno. Sing penting nyaman ya, Mbak ya. Iya wis dasar-dasar lah gak apa-apa wis tuwek sapa sampe ngingeti to, Nduk. Iki lho guys kekayaan Intan lho. Gamis yo enek, apa enek, model piye enek. Iki tumbasnya udah api-api ngene iki to, Nduk. Nah, lho.
ngene iki. Ijo barang. Akeh ge sing asli iki. Pemirsa, ngene iki terus ngene iki lho pemirsa. Sing asli dene iki yo ayu nek gelem. Ayu nek gelem anu ki, nek gelem macak yo, Mbok. Iki barang iki nek ngene iki. Aku jen nek ndelok Intan dasteran ki heran aku ngrasakno. Iki lho ya apik-apik iki ngene iki lho, Dok. Makane warna ngene iki barang lho. Enek celana jin barang indah lho iki lho. Kandhani kok. Iki gamis. Wes. Dipakai tan ya, ben tambah cantik. Kalau udah disalin, gue salinnya. Wes dong salin. Yang Dek iki tak tumbasno nang gone repar. Repar jogol lah, Dok. Tak tukokno telu. Mbak Indah iki, Mbak. Pengen yang mana? Ya. Terus celanane sing hitam itu. Ya wes. Jilbabe hitam. Wes cantik, pelan-pelan. Ngene iki ditotoni dhewe, Nduk Sami. Iya wong angger barengan tas kumbar langsung dilempiti sing disetrika terus dilebokno kono. Kita lanjut nih pemirsa, berjumpa lagi di kontennya Mbah Yi. Dek mau ki kontennya Mbak Indah. Terus Bu kontennya tak kirim non jenengan ya Bu. Lanjut non jenengan. Yo makasih Dok. Jadi ini mau ke belanja dulu guys pemirsa. Tapi walah musiknya wes mulai ngiang-ngiang iki nggih pemirsa. Sik sebentar. Sik otak aja biyen ngono tan. Kita cari bahan-bahan untuk sembako. Ya. Terima kasih untuk sebentar. Terima kasih untuk hamba Allah yang menitipkan rezekinya kembali 1.500.000 untuk dibagikan menjadi 15 paket. Jadi satu paketnya itu totalnya Rp100.000. Terima kasih nggih untuk hamba Allah. Wes, ayo kita menggok dulu. Rono lho, Nduk, neng minyak gula. Sampo ijek sampoku. Sampo ijek ya wis, rono se, lengo. Lengo, guys, lengo. Iki sing berase sing golek sing 68. Sik. Oh, minyake rono ya rono. Kita ngono lho. Sik. Lengo. Neng perlengonan iki lho, Nduk, hitung, Nduk. Ayo. 15 untuk bagi-bagi titipan dari Mbak Hamba Allah. Salah, Dok. Lho iki sing di pemirsa yo. Jarene anu Bu, kalau bisa jangan yang merek AIOEO ini, jangan menyebut merek ya. Nanti karena saya lihat di berita itu ini yang merek lain saja. Ya wis, tak ganti. Roti beceng di. Iki roti. Iku lho sing tak pangan ku lho. Lali aku. Brownies kukus panggang. Pengen toh, nek mbok mam gak apa-apa. Ikinya. Iya, tapi dimam lo ya. Tapi dimam tenan lo ya. Siji. Loro, insyaallah loro. Telu. Papat. 5. 10 tambah 5. Iya tan. Ji loro. Telu. Papat. 15. Saya saiki golek gula, Dok. Ini golek gula ya. Karena untuk gulane ning Intan maju rene. Ayo. Stop. Nggih. Ayo, nggih. Ayo. Nggih, Mbak. Duh, iki piye tabrakan Mbak? Tabrakan Mbak iki piye? Ki ambilno ini. Yang ini Tan. Intan tolong ini. Ambil 15 hitung sik. Maaf ya pemirsa, ki ambek dremimil. Ya sibuk soteng nang ngene nek ngono. Tapi ambek ngomong ya Tan, kudune nek gak anu ya apa bermusik iki. Nah, iki ambek ngomong pemirsa, soalnya nek anak lagu guys. Apa iki podo ae kok. Iki podo ae pemirsa. Iki Mbak Endah bar ke rumahku pemirsa. Besok ning omahku ne ya Bu Mbak Endah. Iya. Insyaallah.
Oh iya, mek acara makanan jadi ya. Heeh. Ya. 14, Heeh. 15. 15. Roti. Entar sing dulu. Roti, ayo maju. Roti. Golek. Amet. Ini loh satu dus. Ya nanti satu nih. Ini wonge gak kondose. Ya ora usah kondong ki dituku kok kan dihitung ning gone kasir. Adik sing nyeneni sapa le? Ya ora nek sing nyeneni, ora. Ora, Duk. Oh. Lah. Sing apik tak kira sing apik. Oh. Lah ibu tuku mie kan juga uang. Iya. Tak iwangi piye? Sampun Intan. Wes. Intan wes ayo rene. Kayak roti. Iki tinggu ibu apa? Oh enggak. Ora lah, Duk. Sing roti nduk endi ya pemirsa? Ayo kita golek lokasi roti. Kan nduk ning kono, Duk. Ayo. Rono maju. Nah, tuh. Mari kita ke sana. Maaf ya pemirsa, ki ambek dremil. Pelan-pelan Intan. Nah, iki wis ketemu ning kene panggone roti-roti. Gak teh panggone kono. Ora. Wes ayo ngene ae. Apa ditinggal ning cedhak kasir. Kene golek teh. Yang Ya. kuwi nek dijupuk. Ora ning kene iki aman. Kowe ora dijupuk wong ayo. Iki belanjane uang. Iya bener iki belanjane Mbak Allah sijine ya belanjane Intan tapi ora nek dijupuk wong. Ket mangko udur-uduran wedi nek dijupuk wong. Oh, iki daerah sampo-samponan. Ayo Rono. Golek teh. Kok wedi nek dijupuk wong. Ora ning kene iki aman insyaallah iki aman. Ayo mlewayu dititipno Mas Satpam kono lho. Nyah, kowe nyekel iki, Intan sampean nyekel ini. Nah, aku tak nitip rono golek teh. Nana ya, aku megang iki ya. Niki sing deretan mriki. Oke, matur nuwun nggih. Susu. Yo. Apa neh? Kuwi lek nek wis wayahe maem leh. Iki mah kene golek teh, ayo golek teh. Wis dintekni Repa ape enek acara. Kok iya insyaallah. Malah geger perkara tang tung blung. Iki. Nah. Wis ketemu. Ambil 15 sayangku. Nah, ambil 15. 15 sih piye ini? 15 yo diitung lah. Masa digo ngene? Iya lah gak apa-apa. Kerenjange ra enak. Wis ra apa-apa kok Mbak Ibu. Ikan 5 kurang sejinah. Nggih. Nah, jadi pemirsa ini ini titipan dari Mbak Hamba Allah. Besok karek golekno beras nggih. Amanah dibagikan untuk 15 paket seperti biasa, ada beras, minyak goreng, gula, terus ada teh, ada roti, ya, dan juga ada beras ya wes tak sebut beras. Wes stop Ibu. 1 2 3 4 5 10. Jadi kurang 5 iki Ibu. Saya Rono pas
Nah, oke pemirsa, mari kita langsung ke kasir ya. Nah, di sini kalau ada yang bocor masih di sini boleh ditukar. Nah, saya Mbak dibantu. Alhamdulillah. Ojo neng kene terus dok gelundung kok. Nah. Sing punya Intan dhewekno, punya Intan dhewekno. Aja mbok warna. Iki punya Intan dhewekno. Dia punya bayi karo nggonmu dadekno siji, aja mbok warna iki. Lah iki dadekno kene wis. Sik sebentar. Iki punya Intan. Ya, sing nggonmu nggon apa? Aja mbok campurno kono. Pemirsa, ini total belanjanya 989, ini belum beras nggih. Besok jadi tinggal beli beras. Nggone ibu lah. Besok berasnya. Oke, Tan. Wes karek ngadai kono. Sing punya Intan sendiri. Intan belanjane sendiri nggih pemirsa. Cek enteni. Soalnya iki apa cepet-cepet Repa, iki engko ape enek acara, gawe konten, mbok. Makane ibu gak iso suwi-suwi ngono, ya. Sing gak ejek rono sik pemirsa. Pemirsa, alhamdulillah nggih ini sudah selesai. Yuk diangkat berdua. Bismillahirrahmanirrahim. Lo jebol. Ayo berdua lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, rapot banget ya, Tan. Iya. Yo, iki ganteng. Gereng kayak singa. Ditata. Iki tandine rene, Dok. Sik iki sing enteng. Nah, Intan situ. Lucu Intan. Iki sing punyae Bunda Dewi Sumbi. Tak warna iki permene Mbah Yi iki ya. Walah kemang pelali do ibu nenek mie bareng. Saiki nang piye? Oke. Mbok kok ning ngarep gak apa-apa, ambek lungguhan mbek ibu. Lungguh ndek ngarep mbek ibu. Mine ning depan kono lho. Aku ning ambek Repa. Iya, Intan kan mbek Repa iki go mengarep kono wae, Dok. Nah, tak tutupe. Wes. Sudah selesai. Wes, oke. Terima kasih Intene. Wes nang masuk. Oke, Repa. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Saya uruk perung trep saya. Ya Allah, demikian nggih pemirsa konten kali ini. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terus terima kasih untuk semangatnya, supportnya nggih. Kami pamit dulu. Yang sakit semoga yang paling sembuh, untuk pejuang dari dua semoga Allah segera memberikan omongan yang saleh-salehah ya pemirsa. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus dulu, Dok.